Beres. Mbak. Harap mulai jalan. Rasane wong kan. Rasane potong. Halo Pak, wis pirang-pirang dina selamat ora nek kabare. Aku kangen, Dik. Ya ana Bu, dipun HP-ne. Tak telepon. Iki deh. Yo iki, lanang. Oh, telepon ya ini. Ganggu wong beres. Sik. Sik. Ngopo to? Ngopo bapak yang ini telepon? Halo Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye nek kabare? Alhamdulillah. Kau pernah dino ora ora telepon mbokmu kangen. Lah piye? Napa? Nek rasan ora nek kono. Ya wis dikerasan nggih. Lah piye? Napa? Mbokmu kangen. Wong aku sesuk ya ae sarem mulih ya wis golek tiket ya. Lah meneh piye? Wong desa wis di lockdown kok. Ya piye? Desa di lockdown. Lockdown apa? Wong sing merantau ora iso mulih pas nek Pak Lurah. Orang wis lockdown nang wis lurah. Sing aku mulih nang omah wis. Wis. Nah, mulih ra orang mulih. Apa? Jane anakmu arep mulih mas esuk iki piye no? Ya monggo teko omah Mas nen Pak Lurah, Pak. Embuh anake ngono koyo emet das kuat. Pak, jare anakmu yang arep mulih, durung tekan-tekan. Lho, Mbah, maten andal paling. Ki mampir anu ora ya, Mbok? Anu, bas desa. Wah, kengko. Sepi men nih kirain abang ojek. Mas, cek Mas. Ojek, tadi, sekarang ngerti gue. Kok Jakarta? Dek, semprot cek. Itu sempat-sempat barang apa pun. Ben ra kena virus. Ayo cepat, panas. Box semprot barang. Manut aturan pemerintah. Wah. Mulai sehat rambut virus kok. Berat sombong.
Mbok. Siap. Kawan. Ya. Aku turun ya. Yo. Masa semprot-semprot kok nak ngomong ojek. Aneh. Kan gue terus. Kurang gue mulai gue duit. Assalamualaikum. Salam. Wes tekan omah. Iya, Mbok. Wis mampir balik. Enggak, weh, kita mau orang mereka. Apa lagi? Desa. Ngarep yang mulai omahe dhewe jasa megah, Bang. Virus le, wis rasa salaman. Wong ngarep mulai yang omahe dhewe jak lapor-laporan ngalah-ngalah yang omahe bupati. Tunggu. Apa ini ngomah anak garapan tentang runtung. Telepon. Halo. Endi? Yo. Yang biasa nih. Yo, muncul. Nah, bulan ya kayaknya nih. Cah-cah. Kita urip ora iki. Lang bilang sasi ya duitnya. Berarti kok begini. Nyadi, dikarantina deh, lunga wae. Metu sapa sing kata lem. Pak Lurah. Alah, aku. Tah? Selamat malam baru telepon aku. Wong emeh rene. Wong elak bar mulai saka perantauan. Engko yang dijak salaman jo gelem ya. Siap. Lagi usum kaya ngene. Siap. Jangan emel buka anak ayo ge mabar kok. Gas. Nah, lah iki lho bocah. Selamat. Hei, Kowe kabar ya? Oh, Iya maksudmu rajak sama ragam iki. lah bar ke perantauan, aku ya wedi sampean kowe. Ya jenjang nyedok to. Kepiye? Jaga jarak. Jaga jarak jare Pak Lurah. Kamu musuhan karo kowe adodong ini. Wedi aku. Lagi usum kaya ngene iki lho. Sing mbok wedeni iki apa? Ya sing nyawa-nyawa ra gendah kuwi kok. Ah, nyawa-nyawa apa? Maksudmu lho piye? Aku Wes diwelingi wes Pak Lurah. gas kene. Ayo anu. Wis saya mabar sik. Ngabar sik. Gagas kaya ngono barang kok gagas. Sopo to sing marai ngono-ngono iki? Pak Lurah wis kondo Lurah diwelingi sapa? kabeh wingi. Ya Pak Lurah Lurah sapa? dhewe kok. Hah? Pak Lurah Hardi kok wis Hardi diwelingi. cerita kok? Heeh. Alah. Pantas kaya gagas. Lah iya. Ayo mano? Lajin, Cok. Wes. Wis. Dek. Wis sapa suwe kowe mau? Ya sauntara iki mau. Abi yo poso kowe? Ora pos. Oh. Poso ngopo? Maksudmu ora poso yo poso-poso. Bisa biasa wae lah, Mas. Raimu mbok brong sangi ngopo? Heeh. Kurang ado sih mau. Manut pemerintah iki. Pemerintah lho apa mengajurkan pakai masker ngono-ngono kuwi barang. Iki lah ngerti nek iki wis corona. Corona apa? Sing kon ngono iki sapa janjane? Lurah. Hah? Lurahmu sapa? Ora Hardi cerita kok. Yo. Lah iki Alah. mulai wis laporan kowe. Jak laporan barang mau mulai nang omahku dhewe. Lah kowe mulai kapan kowe? Mulai ku ndek mau. Lah piye? Lah wis laporan nang kelurahan iki mau. Ngurang yang kelurahan barang ngarep ora golek surat yang kelurahan. Weh, kandhane nek ngeyel iki. Ora sah mbok gagas. Yo sono ngene Pak RT sik, lapor sik. Ora penting ngomong ngene iki. Tak lapor Pak RT ya kowe. Sane wong ganggu. Kok ngono lho kok? Ono weh. Yo. Kok yo pangan. Kayak mau janjane sapa to? Utusane sapa kemalan Pak Lurah. maki sok Lah iya. minter maki Lah iya. roh corona. Lah iya tandut. Yo. Sapa yang mau? Wis kandak ki lho, Mat. Ndak wedi wong padha-padha le mangan sego. Assalamualaikum. Nuwun.
Oke, Waalaikumsalam. Ya, Mas Pedri karo Mas Wahyu. Monggo. Ih, wis ya. Ini. Kamu diwai iki mau? Ada cah nom-nom dengaran bulan rene. Iki wau bar tinggi yo. Terus enten dalan niku ketemu si Slamet. Si Slamet sapa? Slamet anake Pak Tarjo niku. Slametane Pak Tarjo. Nggih. Lho anak Pak sama Pak Tarjo pra lunga ning Jakarta lho. Lah nggih kula nggih kaget. Heeh. Nongkrong kali kanca-kancane ten mriko. Weleh. Wingi iki WA aku lho, San. Jare iki ra mulih ning Jakarta. Lah iki malah mulih. Nggih. Mulih wis teko ngomah iki. Nggih pun nongkrong malahan. Nongkrong mana? Kowe ngerti dhewe nongkrong. Nggih. Kowe melu nongkrong. Kula pas lewat. Kowe lewat ngerti Slamet nongkrong. Kayak dileke malah bantah. Oh. Lah napa pun lapor wau. Urung laporan, mung iki wis tak WA. Mat, kowe mulai ora kahanan pengen lah kok jare wangsulane mboten wangsul Pak wonten mriki. Lah iki malah mulai ning omah. Oh, iki kok mau rong jare ki nek mulai kan kok ngepung sari ki disemprot apa kuwi disetan kuwi. Disinfektan. Iya aku cukup iki kan bingung lho. Disinfektan kuwi. Nggih. Kayak urung disemprot. Dereng ketinggalan. Tinggal Yo, pripun tinggal laporan ya. Lah ora kono ki lagi download kuwi anune nggone kuwi. Dodot. Bingung lho. Anggere ngene iki aku wis ngadepi cah kene aku bingung Mas. Selamat ya. Wis, Pripun iki sketsane? ngene wae. Gandeng wingi aku ki oleh mandat ke Pak Lurah. Nek pemudik sing mulih kuwi kondang lapor. Gandeng iki ya wong e sane omah, sore iso aku lapor Pak Lurah ben biaya dhewe ditangani kono karo tim relawan. Ngono wae ya. Nggih. Wis mulai, ayo. Masuk ning Mbak Lurah kono, laporan. Cok kok. Jadi. Ayo aku pilih, ayo. Nolin tatang sayu ani tekamu marang eko ing angkasa nima suntakon ke pawartamu. Enggak. Enggak. Bengkel, Pak. Enggak. Mau niki, Pak. Nah, iya Mas, lek sadar kuwi arepnya ngalas iki mau iki. Ya malah lantene kenduk. Jenenge udah lapor-lapor sakit, Pak. Nah, ya sebentar-bentar wong ngirit, Mas. Ya nek ora ngirit lha kok piye carane wong iki sapu lak gawe ngirit lho ora. Enggak loh iki. Ya karek betek-betek rigen-rigen. Nah, nggih, ini campur sari saged. Dadar tip saged jan. Nah, ngene ya ora kaya jenengan mah campur sari iki pira to nek negosiasi ra. Nah, jenengane setiap hari pemasukan. Bang, nek bang kurang harta kenal. Nggih. Ya, saya sukses lah, saya penak to. Alhamdulillah, Pak. Nggih. Ora niki lek dengaran nyaketen. Ngeten, Pak, ulah ngapunten ingkang kula cari jenengan. Oh, nggih. Nah, kanca. Nggih. Terus ngeten. Niki kan nggih, napa niku tesih kathah bab virus corona kan. Oh, nggih. Dan pun nge-share teng grup kala wingi kan. Bilih nenten pemudik sing dugi kedai laporan minimal teng RT. Taurane teng RT terus teng jenengan. Ya pancen aturane ngono Mas iki. Mas RT, aku nek ngeser ya ning grup Mas Putu wae. Nggih. Aku mesti ngisor tulisi nek penting ampun komen riyen ini berarti aja dikomen. Pak RT katuran nge-share ke grup masing-masing. Nah, Niku pun close share nggih, Pak. wis di-share. Sumpun Solo Nah, share. Nah terus ngeten. Iki Niku wae kok dadakan kula nggih kaget, Pak. lire.
niki tim relawan niku dudu tenggen kula laporan yen slamet anake Pak Jo. Jo Tarjo. Tarjo Iya, slamet. heeh. Niku kan teng Jakarta. Lah iya dhek ngomong nek ora mulih. Lah niku kula mur bel. Jo anu mat kowe mulih ora nek kowe ngene iki kula mboten mangsul Pak. Lah kula nggih aman kula Laporannya kan ora mulih dhek. mangsul. Nah, Lah lanjut. niki wau tim relawan sanjang kali kula nek si slamet niku wangsul. Ora. Selamat ki mulih. Slamet mulih Pak. Kula nggih Nek jane dhek nang nggon grup sama lu grup to. tumet grup kula Wah, sen. iki jan sagem kebangetan nek ngono. Makanya Kamangka aturane supaya ngawekani menindaklanjuti karo bencana Covid iki supaya iso teratasi, iso terputus mata rantainya iki nek enek laporan siji laporan yang pemerintah desa. Ono ya enek tim penanggulangan dampak Covid, terus laporan neng kadus termasuk RT dan relawan. Jadi sama sekali ki ora laporan langsung mulai. langsung ujug-ujug langsung kula. Lagi mau ceritanya sing ngerteni Kula Pak. oh Mas Ayu karo Pedri. Iya. Sampeyan wis ngeleke. Sampun Pak, Lah mbok elene piye selamat piye, Mas? malah ngeyel mawon Pak, malah nongkrong mau. Nongkrong karo kanca-kancane. Iya. Yo cah kene. Iya. Si bocah kene bareng kok yo ngono Pak RT. Kula nyate gumun. Oh nggih kok ngeten. Niki penake diparane nyang omahe. Ngene sama. Ya nyanggone selamat. Terus diketemokne kepiye karepe dheweke. Jenje anu kula mriki wae nggih kula ajak jenengan rebutan mriki nggih. Nah, Kali jenengan kan nggih terus diambil kali kula mungkin malah ya pantes bocah ya kaya ngono Nah, kae. iya, Aku bocah dhewe kan. kadang nek wong bengokna ya kadang ya ndredeg asline aku. Lah nek ya jeneng lurah mosok iki kita ndredeg ya kepiye rasane. Ya wibawane kan terjaga. napa langsung mriki mawon. Ya surono langsung iki ra suwen-suwen iki. Ya muga-muga aku ketemu bocah. Lah nggih. Ngerti nggih? Iya, Pak. Enggak. Mulai ora. Alhamdulillah. Kaget. Alhamdulillah. Kaget. Tapi tek nong ya sulap kok ya. Lah iki ngepit. Aku ya ngepit ngene iki. Iki bonceng PRT Bonceng mawon. mawon kan. Nek aku Bonceng kali kula. oh ngono. Ah, Iya, kula kowe kan karo ya. iki. Iya. Oh iya. Ya. Akhir tepat aku nek. Barang ra ketok dadi nyepelek ke Kita tukang bang iki apik ya. tarikan Pak. Ngene aja. Tangan dulu yo. Cepake kok. Lah jan parjo yo nyamung iki. Iki menake tenan wis cepake. Patuti tangan. Nah, iki wajib. Nek karo naiki sepatuke. Nah, sepatu anjuran negara. Baik. Tapi selesai kan? Ngun. Nggih, Mas. Ya, nak ngomas yo. Wah, tepake. Mantap, Pak. Ya. Nuwun Pak Jo. Mantap, Pak. Ya. Bu, Ya. kendaya Bu. Wes ora usah repot-repot. Ora usah repot-repot iki ya, Bro. Kowe lah kok sini ra keduman. Anu iku gan dingle iku digeser rene dingle. Oh, nggih. Sampun. Nggih mawon iki Pak Jo. Nggih. Iya. Iki ngene. Teko pusakon iki mau. Pak RT karo mas-mas relawan. Nggih. Iki mau aku entuk palapuran. Kok kabare Sri Slamet mulih iki apa bener? Nggih, Pak, saestu niku. Etek mulih kapan?
Diwawa injing. mau esuk. Nggih. Terus ngenten, jadi ini kan nggih si Slamet pun kula WA gambar. Dan grup RT nggih pun kula share. Sing pemudik ajeng wangsul laporan rinten kula minimal. Lah, Iki kasunyatane kasunyatane niki wonten pelaporan kok bocah-bocah ngomong nek Slamet mulih. Lah Pak Jo dhewe ya ora laporan teng kula. kudune ngerti Kudune, Pak. ora sadurunge kuwi ora pernah telepon kowe karo mbokmu bojomu iki ya. Kula telepon, Heeh. ya mak. Ibu apa? Ora gelem kok diatur niku, Pak. Ngeyel mau bocah, Pak. Wis jane wis ngomongi. Ya ya, aku ora nyalahne kowe wong loro ora. Sing tak gawe masalah kuwi kok si Slamet iki kok kebangetan men. Aturane wis cetha kok nekat mulih. Padahal kahanan iki kan bebayane kabeh. Nggih. Jane kowe ya ngandani to. Oh iya iya iya. Wis piye meneh. Lah iki wong yang diselamet. Niki mau medal niku. Ora dalam Dolan. Nggih. Ya. Oh, ya Allah. Ki relawan ki piye iki? Colongan lho ya. Jadi mau metu laporan saka relawan sing mau iki sprene urung mulih. Dereng niku. Langsung dolan. Dulang paling mboten kene enggak. Yo, Pak Kamongko kuwi pantangan wong jenenge social distancing. Iki ora kena komunikasi, ora kena kumpul-kumpul. Betak-betake apa gen corona iki iso terputus mak karantene. Nggih. Lah kok iki malah dolan iki. Wis sore cah. Ayo mulai wae. Iya ya, balik. Yo. Buka. Ora poso tapi melu buka ya. Kok ya ora poso melu buka kok kaya aku iki lho. Ngumi kancane. Ngumumi tok. Yo, mulai. Salaman ora? Lah. Kok Yo, mana tau lah. mulai. Wah, wis jan. Selamat iki. Selamat mulai. Apa iki rame-rame rame? Lho. Pak, Nggih. nggih ya. Ya. Nah, sini. Kan apa iki? Sungguh sik. Temoni. Ini lho, Mas. Iki mau aku sak kanca pancen ngelonke. Heeh. Ngelonke nemoni bapakmu. Aku krungu kok kowe mulih merantau. Kamangka sing wingi kuwi nggon grup wis cetha nek kowe menyatakan ora mulih. Menyatakan mapan yang perantauan. Lah kok iki malah mulih ora ngabari RT-mu, ora ngabari relawan, ora ngabari aku, ora ngabari desa. Iki karepmu kepiye? Oh, ngeten lho, Pak. Nah, Tenan, ini kula kan wangsul. Maksud ini kan beliau kula piyambak. Lan apa dadak laporan barang. Loh. Ini kan tak omongi. Duh, Mas Slamet jenengan wangsul ora. Jare ora mulih. Kayak wingi wis tak share nang grup. Nek mulih kudu laporan soalnya nek virus sing jenenge corona. Wong aku iki mulai iki ya ora nggawa virus ning nggawa. se. Aku ngerti karepmu. Kowe kok ora mulih ora nggawa virus. Nek kowe karepmu mulih nggo dhuwit ngene. Nah, Aja ngomong gampang ngono. Wong iki ora ngerteni antarane kena virus karo orane. Ha nek ngerti-ngerti terus dengap-dengap, sapa sing rekoso? yo ora ngeten. Piye? Nah coba. Ini lho Pak, jenenge awan masih sehat. Ngomong mulai ketemu Pakku karo mbokku. Nah, ki ngono iki ngopo dadak laporan sing anu iki lho, ngopo dadak laporan yang RT ora wis yang apa jenenge balik desa kuwi sini apa? Saiki aku tak tekok. Heeh. Kowe ngerti ora? Corona iki penyakit sing kepiye ngerti ora? Ngerti wong aku yo ora pati apa? Dadi kowe iki wis blas ora ngrungokne berita. Wis ora penting ngono iki aku. Berita ora penting. Lah ning saumpama inggih kuwi enek kedadian, iki umpama iki kena Bali. Iki enek kedadian delalah kowe kena corona, delalah ya. Kuwi kira-kira kowe kuwi wani tanggung jawab karo lingkungan ora? Aku, Iya no, aku sendiri. iya no. Lah sing penyakit kowe kok. Yo ora aku wegah. Lah kok kenapa kok nekat lan nutupi aturane? Aturan saka negara wis jelas, saka presidene,
sangka menteri kesehatane, urung sangka Pak Bupatine, sangka popolone, wis aturan jelas, salaman ora oleh, jagungan ora oleh, kumpul-kumpul ora oleh. Isih akeh meneh Pak RT, coba jelasne neh saliyane kuwi. Ya kuwi Mas Slamet, intine virus corona kuwi ora kena ditonton. Nah, Bakteri sing ora kena ditonton. hmm. Ya kowe kira apa-apa. Masalahnya gejala ini timbulnya 2 minggu, 14 hari lagi muncul. Ki maksudmu apa ning omah 14 dina ora nyandi-nyandi? Lah, iku wajibnya aturannya ngono. Selain sangka ora oleh saum ora oleh kumpul 14 dina nek mulai perantau kuwi padha karo ODP. ODP iki orang dalam pengawasan. Nek orang dalam pengawasan kudu harus tinggal di rumah. Butuh diawasi. Engko nek 10 dina dicek wis ora apa-apa, nek kondisine apik, bar kuwi 14 dina wis aman, silakan untuk keluar. Ning keluar pun ora kena kumpul-kumpul. Iki janjane kowe iki masalah kono kuwi wong kumpulan lho iki. Kudune kanca-kancamu mudeng kok kowe ora iso ngasih rak mudeng akase slamet lho. Kok ora iso mudeng masalah aturan kuwi. Janjane kowe iki manut aturan kene apa manut aturanmu dhewe? Saiki ngene, nah aku mbok kon 14 dina ning omah ora metu, ora nyandi-nyandi. Terus kebutuhanku piye saben dina iki? Sing aku apa jenenge golek rokok, arep mangan, golek paketan iki kepiye? Nek masalah rokok, masalah mangan, opak mangan, nek mangan masalah urusan keluarga. Nek rokok masalah paketan kuwi iso kuling karo relawan. Ora angel relawan kumpulan relawan Mas Putu. Sing enek wong kene bina muda iki, oh ora kowe ora ngerti srawunge bocah-bocah kanca-kancamu kok. Saiki aku tak tekok, kowe gelem ora menurut aturan iki gelem ora? Tak tekok. Sik. Ngene. Rasane nang ngene kapan gelem ya gelem nek ora ya ora. Iki urusan hubungan tua karo wong tua awong nom. Iki aturan urusane. Ya wis, Ora nyasne sono kuwi. wis kok kan aku ora gagas kaya ngono. Kowe manut aturan disusun kene apa ora? Piye? Kudu manut aturan kene. Oke. Nek ora gelem manut kene, wis anggur pindah saka bengkulan kene. Kira-kira gelem ora pindah saka kene? Ora gelem tak peso. Ya wis kene. Nanti bang ngono, aku tak wis manut sampean, gawe sampean piye aku ning omah 14 dina ya wis. Nek kira-kira ngajak gelem karo ora ya ayo, aku ya cek iso ya. Ya wis, Maksane kok padhake kaya wis. Eh. Omongane kok ngono. Aku wis manut wae. Ketimbang ora usah ngiwaki. Aku iso tangi padhake wong biye-biye. Ketimbang engko dadi urusan dawa. Kalau urung ora tangone ra penak wis tak manut wae. Anu ya, Den. Sesane relawan sesane ya. Relawan. Aku arep butuh apa-apa tanggung jawab yang kowe ya. Siap ya, ya. Siap. Siap, tetep siap padane tangan ndi wae. Ya ini Pak RT. Iki aku njaluk tulung bener kandamu kencengano, ugemono, ya tak ugemi 14 dina kowe kudu karantina. Oh. Kurang saka kowe ketok metu, aku ra tida-tida ngeki sanksi karo kowe sak keluarga. Tarjo gelem tak ngeki sanksi ra? Wonten, Pak. Nah, kowe gelem tak sanksi bojone Tarjo? Jenenge sapa jenenge? Ija. Oh iya Ija, aku lali nggon KTP ku beda lurusan kok masalahe kok. Ya ngono ya. Nggih. Pamit iki. Wis pamit ngono ae. Ya, ngono ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Sing aneh. Wis poso-poso usume virus nek penghasilan cek kepiye. Aku duwe ide. Apa? Jare kowe wis suwe nganggur golek iwak apa piye? Pepayu ki an. Wih, lumayan Dek, mamaku tuku 5.000 gretok sithik lho. Nek oke kan payu larang lho wong kena tuku paketan lho. Ya yo golek wis ra udan. Ya yo. Anggur golek anu ning kalietan kono rada Jembar yo mendung iki ayo ndang mangkat. mangan ae. Saya tak goleki anuku. Kene ngendi ro? Pancing.
Mak, pancingnya endi? Mak. Ya wis, Jing. Nah, gawe sik, golek jaring di rumah. Gel, ayo gel. Yo, udan iki ora ndang-ndang. Wes. Wes, Bro. Wis, Wes medhun. ndang ayo. Ah, mantek dik. Iki ngopo? Mati lho. Lah sampe jembar kok. Mula tau mulano lho. Lah ngerti belum gigli. Lah lucu deh. Pancing ku sing kene iki nak rusak. Aku gede tadi sih. Ngerti ora sudi ya ngejak mancing Sukino ya. Kamu jare kok seru kok, Gel. Enggak. Males tahu masih ngene. Panas sih, Ram. Saya mulai ya. Durung itu ya piye? Wong isine sampah kaya ngono, ngejemne jaringe awi wae diangkat sesuk. Berarti iki tinggal ngono. Iya, tinggal nek urung sesuk urung itu iwak. Nah, kana tandha ngono e. Wis, ngono kita. Jangannya di orang tanggang musik. Pastiannya kepiye sak dolan. Konflik itu oke. Orang tanggang tahu. Nih, bos gede kira kandhani. Lah apa kurang mana tahu? Wong di mau ngawan sik para tak urahan kan. Ngopo macul. Opo, nani ngono perkara mu. Lah terakhir urang terete. Ya iya. Terakhir urang terete iki anu malah kan berani. Kalau dah ngomong. Ngopo mbok ngopo? Engke urang kalau pengen ngene ngomong apa jenenge? Iki lho le ngayal sing kantor awe mulai Aku mulai ku lho. Arep ketemu kowe kuwi. Ora oleh mulai. Arep sak karepe dhewe. ini kalau aturane sawe mulai sing kantor ya. Lah, ora mbok gugu. Paedahe apa? Paedahe. Bang Wewe ojo ngisini kok makmu mbokmu, kamu mbokmu. Ora, aku jane ora ngisi-ngisini kowe. Kan aku mulai ku ya niatku apik ora ketemu kowe ku ya. Sembuh kok. Ora kamu mesti kaya ngono. Tuk. Buat tangi-tangi kono sawang. Dene. Apa loro? Ora, mbok jenenge untuk. Pak, Pak halo Rene ya. Iya Pak, anak Mbak. Anak iki lho panas.
Ya iya kan, Mbak. Ya wis tak mantep nang Pak Lurah, piye penake? Ya wis kono Pak, mangkatan Bang Lurah. Mbak, ya wis sik, Mbak. Ayo Pak, wis selesai. Ye. Kedap. Dah ya. Nyaman. Kene nyaman. Ya. Sekarang ndi nggih? Iya, Pak. Oh, lah enak apa ya nek kok tekan kene iki? Jangan pareng matur niki wau sampun boten tangi ae panas cepat mawon. Saya pripun jeneng bareng mawon. Aduh. Selamat. Nggih. Nganggo watuk. Nggih. Awake panas. Nggih, Pak. Oh, iki mau sing ngendaki kowe apa mbokmu? Apa ya mbuktekne? Sing sanjang mboke, lan botekne niku panas. Ya. Waduh. Ya. Ya tak coba tak telepon karo relawan dhisik. Golekne nomor sik. Relawan. Oke. Ya. Halo. Waalaikumsalam. Febri, Apa Pak? iki ngene. Si Tarjowe nanggon aku. Intine ngabarke yen slamet wektu iki cekrah-cekreh awake demam. Iki aku njaluk tulung. Halo. Iya Pak. Wahyu golek ana karo kowe nang nggone Pak RT. Pak RT Rawan ya. Kowe tulung kon ndang idul awakmu Wahyu karo Pak RT. Penting. Saiki ya. Iya Pak, siapa? Ya. Ayo ngono ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya iki ngene, Jo. Nggih. Iki relawane karo Pak RT wis tak aturi rene. Iku ya tak pilekane nyanggonamu, tak endakane slamet kondisine kepiye. Nek kira-kira kuwi engko bahaya apa meneh iki sumeng-sum virus corona iki kira-kira nek gejala kuwi ya engko tindakane engko saka relawan Pak RT aku bareng-bareng langkah. Nggih. Mending ngenteni sik, engko Pak RT genrene dhisik karo karoane engko awake dhewe bareng mlaku ning nggonamu. Nggih, Pak. Lah ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, apa? Bapak pernah ada paketan nggak telepon tidak kena ini? Kau paketanku. Ya mau kayak Pak Lurah telepon kon apa? Kon marani Pak RT ngono. Ya ayo mangkat. Terus saya makan lagi ngono. Ya. Waalaikumsalam. Monggo. Ini dia, Mas Tevi, Mas Wahyu. Ayo Mas. Dong nanti mau? King Griyo diwawi di telepon Pak Lurah. Pak Lurah, telepon gue. Jadi sinten? Si Slameti Selama sing bar mulai wingi, nggih heeh. turu wae ki apa? Kerja apa?
Cekrek-cekrek. Berarti selamat iki cekrek-cekrek, turu wae. Nggih. Loro ceritane. Nggih. Kek lorone piye kuwi? Jare. Watu apa sesek apa piye ngono wis krungu kabar lho. Dene nggih cekak-cekak niku wau. Dheweke jenenge Pak Lurah. Nggih jenengan kan Dia aku kan rono. Nggih. Lah, selamat. Bocah kok ya. Kayak pirang dino ro kuwi. Ngendi mawon ketingale. Lagi wae. Nggih. Wis muga-muga ora kena virus-virus kuwi. Sanan koyo ngene. Ya wis eno iki berarti langsung nyampe Pak Lurah. Nggih, nggih. Tapi beto APD nggih ya. Gak APD. Heeh, mung kudu nggo APD bahaya soalnya wis jagani ae dhewe iki. Bab kono iki bab ora ketok masalahe virus kuwi. Wis nek ono, ayo nang ngene Pak Lurah ngono. APD wis disiapke to? Pun. Oke, ya wis ayo nek ono. Nggih. Pak Lurah. Yang wis selamat. Ya, lah kayak Pak RT, teko relawane. Monggo Pak RT. Wah, yuk, ini. Ah, di inovasi lunggan. Izin iki, Pak. Nggih. Ah, yes. Ah, dalam. Ah, kene monggo. Ya. Pak Jomo nek kamu. Nggih mawon. Ini. Boleh jauh Pak Lurah. Nggih niki ngeten Pak RT, Mas relawan, Mas Febri, Mas Wahyu. Niki mau jumbo laporan sing tak tampa saka Pak Karjo, ngabarke yen wektu iki mau esuk iki si slamet kuwi iki cekrah-cekreh awake demam. Kula nyuwun pangapunten, aku kepeksa ngaturi jenengan rene, mergane sepisan jenengan Pak RT-ne. Karo tim relawan sing wis melu nyambut gawe nanggulangi Covid eneng dusun awake dhewe iki takjak ngintilek si Slamet. Digenahke iki apa lara niki lara biasa, apa kuwi lara niki lara sing kaitane karo Covid iki. Ya sing disuwun wis cukup lara biasa. Ning ewadene ora enek alane, nek engko pancen yo gejala sing penyakit sing medeni iki ya wis arep kene nek awake dhewe ora mlangkah. Nggih. Ngaten nggih Pak RT nggih. Nggih, dados niki jane wis waktune engko ndak kurang prayoga nek disuwe-suwe niki monggo takjak barenge tidak usah Ini Pak Sangan. ayo ngono ya Mas ya. Nggih. Ya pokoknya jenengan tetap siap siaga ya. Nangan iki ya. Siap. Ya, nggih. APD pun digawa alat pelindung diri. Sampun Mas, sampun siap. Oh ya, itu harus jangan sampai tidak APD alat pelindung diri itu untuk menangani penyakit apapun terlebih enak kaitan dengan sesak napas, batuk itu harus menggunakan APD. Tadi ya? Buat moga nggak datang? Ayo, iya. Coba Pak Jo. Ayo. Muga-muga ora ana apa-apa Pak Jo. Nuwun ya Pak RT ya. Dadi awak dhewe iki Oke ora ya? Oke oke. Dulu drone resah rek kepiye gak? Yo aja ngasih ta. Ini masih berakhir plastik. Nantol. Yo. Masang sapa iki ini? Ndak matikan. Sono, langsung kene.
Ngantol nek. Bener? Kok kene lho. Mati ae kono. Ae. Hei. Cerewet. Turun aku. Sedang mentasai Pak Antase. Yo, kon ngaturan kono. Kon nungi ra gelem. Iwak jegur-jegur. Jegone ram lho. Yo, gek jerewak iki gejegere sik ngono kuwi. Alhamdulillah entuk semene syukuri. Papayu wis pulang. Lah cetok anake tinggal yo wis kono. Selamat. Iya. Iya, Mat. Ngumpet, Pak. Mumet. Sesek ora dadane. Nggih, sekedhik. Tegur sekedhik piye to? Nggih, rada Rada sesek ngono. Nggih. Oh, Rambutane rada angel, Pak. tenggorane rada rek-rek. Nggih, kaya cumatuk niku. Iya, Pak. Wis lekase suwe iki, Mat. Ket nambenge Pak biasa mau kowe. Lekase wau dalu jam 1 wau pun, tapi ming rada emet sekedhik ngoten. Ini kok nyelot napa niku? Rada sesek. Nggih, kok ambekane rada angel, wetenge ku ora kaya mual-mual ngoten, Pak. Tanda-tandane mirip COVID iki. Ya ora teges piye aku nang rada duduan ya, Mat ya. Ya gurung jagane, ya mengko ora apa-apa. Ya. Nggih. Iki awake krasa lemes ngono. Sekedhik. Ya piye Mat apa langsung anu periksa ning rumah sakit ya? Cek kuat to. Nggih. Aku dhewe. Nggih. Iki jagani. Mbok mae ijahke. Iki anakmu arep tak gawa ning rumah sakit. Terus kowe karo Tarjo, kowe kok ya tetep melu ning rumah sakit. Nggih. Kabeh dikontrolke. Ya. Kira-kira nek anakmu kok ngene tak gawa ning rumah sakit kowe lilo apa ora? Nggih lila, Pak. Ikhlas ya? Nggih. Iya, Pak. Wis monggo langsung dibeta mriko. Iki tak anu sih, tak telepon sama pihak COVID-19 jadi proses. Ngono ya. Halo, selamat pagi tim COVID Jatipura. Iya, selamat pagi. Benar Bapak, ada yang bisa kami bantu, Pak? Oh iya, terima kasih Bapak. Ini sebelumnya mohon maaf, ini dari warga kami, Dusun Pongkulon, tepatnya RT 19. Ini ada seorang warga perantau yang baru pulang dari perantauan kemarin dan sekarang kondisinya demam sekaligus batuk dan disertai sesak napas. Ini kami harap dari tim COVID Jatipura untuk segera merapat dan juga mengeksekusi dari warga saya tersebut. Oke, baik Bapak, terima kasih infonya. Kami akan menindaklanjuti dan segera menuntut ke situ Bapak. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ini ada laporan untuk warga Dusun Pongkulon RT 19 bahwasanya di sana ada indikasi terkena pasien corona dan perantauan. Untuk itu kita harus mempersiapkan APD dan untuk mengatasi pasien. Ini kendaraan COVID kita gunakan ambulan apa sekarang adanya ambulan? Yang tersedia sekarang ambulan PMD, tapi itu juga khusus buat COVID-19. Oke, itu disampaikan aja kita. Mari. Ayo. Yang ini tuh Pak Jo, saya kita kedadiannya
Wis di anu wae. Ngerti Pak bocah jengkel ram anake. Muga-muga udah apa-apa lah. Muga-muga iku masuk angin biasa. Muga wae Pak. Pucet ngene. Mula to, mula. Wong tuwek iki nek ngomong sing hati-hati. Tembungmu malah kaya ngono. Iya. Kudune kowe iki wis gedhe, wis tuwa. Ya gur anak siji-sijine lho karo anak Tarjo iki. Iki nek sampe kedadian sing ora mesane wong tuamu. Sak lorone. Wis iki intine ngenteni penjemputan saka tim Covid-19 Jatipura. Ya muga-muga ora enak apa-apa. Nek ewadene kepeksane eleke rembug, kowe kepeksane ya terpapar virus kuwi, ya arep piye meneh. Kowe engko kudu karantina utawa isolasi sak marine. Lha ya gelem ra gelem, iya ora iya, kudu iya. Kudu siap. Enggak, Pak. Selamat siang saudara Selamat. Gimana keadaannya? Rasa gimana? Pusing. Tak napas. Sudah berapa hari? Semalam. Ini dicek terlebih dahulu ya. Ini lagi cek suhu tubuhnya. Berapa Pak suhunya? 39 derajat Celcius. Tensinya apa? Tensinya. Cek tensinya dulu ya Mas. Burno wae. Tangane. Nah. Berapa? 140/90. Tensinya tinggi, sama tidurnya juga tinggi. Gimana? Kita angkat. Bawa aja. Gimana, Pak? Kita angkat Pak. Soalnya suhunya sama tensinya tinggi. Tetap di bawah. Iya. Iya, bawa. Isolasi. Iya. Rumah sakit. Iya. Iya. Ini karena suhunya- termasuk sama bapak, ibunya juga. Iya. Sudah disembuhan belum? Tapi kita tanya terlebih dahulu apakah sudah disembuhkan atau belum. Oh, ya cukup. Coba. Cek sini. Nah, Bapak Karjo. Ya.
dengan Bapak Kasih ya. Bapak sudah berselan kali saudara Selamat ya? Udah tadi pagi. Tadi pagi. Kalau ibunya gimana Ibu? Baik Bapak Kato sama Ibu, berhubung Ibu sudah berhubungan dengan Selamat, kita akan melakukan isolasi terlebih dahulu kepada Bapak Ibu selama 14 hari. Mungkin kita akan ke rumah sakit, ke puskesmas gitu. Bagaimana, apakah Bapak Ibu setuju? Setuju. Iya siap. Jadi Bapak Ibunya juga karantina gitu. Pagi. Oh gitu. Jadi monggo kalau gitu. Persiapannya ijazah tarjo piranti-pirantinya digowo. Jadi sampean kok di karantina rumah sakit terus bisa nunggu anaknya ya. Nggih. Gawa di barang-barang apa digawa? Yang butuhnya apa bantal apa salin? Digawa. Nggih, Pak. Bisa. Mari saudara. Dipakai terlebih dahulu maskernya. Niki ngeten nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu nggih. Niki Mas Slamet, niki kondisine awake panas, terus nganggo watu. Mula niki dipadosne obat riyin dateng rumah sakit. Niki mangke kondisipun pripun, sing penting warga aja panik. Nggih, warga aja panik, jaga kebersihan, cuci tangan dari mana saja, jaga kebersihan dan sebagainya nggih. Ada keluhan langsung nanti menghubungi pihak puskesmas, kontrol ke awake. Butuhe corona iki, virus sing mewabah iki iso ndang rampung, ngoten nggih. Niki duluk donga pangestu. Ya muga-muga selamat mengko udu penyakit corona ning penyakit liyane. Ewadene nggo penyakit corona, kangkem kula jenengan nggo kewaspadaan mawon. Ngoten nggih. Pun monggo bubar kemawon niki ajeng teng rumah sakit. Mas Febri, Nggih, Pak, pripun? iki kamu sebagai relawan, tolong jaga kondisi rumah Pak Tarjo, sekaligus ini untuk diadakan penyemprotan. Siap, Pak. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Nanti kita tunggu informasi biar pihak kesehatan nanti biar berhubungan dengan saya. Pokoknya intinya keselamatan rumah dari Pak Tarjo ini ada di tangan panjenengan. Oke. Siap, Pak. Oke. Siap laksanakan semprot sekarang. Pakai APD lengkap, pakai. Siap. Dikunci amanune rumahnya Pak Tarjo ya. Siap. Pak RT, baru nggih Pak RT nggih. Oh nggih, Pak. Nanti saya tak meluncur ke sana. Siap, kula tak anu mriki. Oh ya. Oke, Oke Pak nggih. Oke. Oke, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya
bepergian, Mas. Gimana? Riwayat bepergian. Kenapa? Merantau ke Jakarta. Baru kemarin. Bisa bawa apa aja nggak? Iya, kamu kan orang itu. Dikirim ke rumah sakit, isolasi di rumah sakit selama 14 hari atau sampai rumah sakit menyatakan sembuh. Ini sudah kontak sama keluarga juga. Jadi nanti pihak keluarga juga harus ikut ke rumah sakit untuk pemeriksaan lengkap di rumah sakit. Jare kabare Slamet ke loro-loro apa dek nganti dijemput ambulan. Aku karo mudeng seprene ora ngerti kabare. Teko Pak Lurah. Apa itu ngindaki? Mbuh. Lah terus piye? Apa wis positif corona? Mbuh. Ora mudeng. Karo nek kabare. Ki Slamet piye? Sehat apa ora? Mbuh ora roh. Monggo. Sing apa, Mas? Nyemprot. Nggih, monggo. Teh bola-bali disemprot, Mas? Nggih, dhewe Pak Lurah kok. Nggih, monggo mlebet njaluk disemprot ben ilang coronane. Nggih. Apa sak desa nggih sedanten disemprot? Nggih. Nggih, monggo. Untuk amanan kok. Kesuwun Bu. Nggih, kesuwun, Mas. Dari iki nyandi Dri. Menelek tarjo. Lah kuncinya kok tak gawa kae. Yo kae tak gawa Sang. Wis kae lah nyelek tarjo. Yo, dah. Ya. Kita Bu, sekalian nggih. Selamat pagi, Pak Slamet. Pripun kondisine? Alhamdulillah udah Yang baik ya. Dari pemeriksaan hari ini tadi sebenarnya 14 hari dengan di sini sudah ada tanda-tanda membaik ini. 14 hari di rumah dulu, nanti dari rumah sakit diperbolehkan pulang untuk tindak lanjutnya isolasi mandiri di rumah. Oke, saya lepas infusnya ya. Mangan ora mangan liwat iki dan. Pak, nanti. Itu dewe. Napa muter-muter? Jadi kawan, alhamdulillah aman. Oh iya iya iya. Dan iki santara wektu iki
karek ngenteni kabar kok ora kabar ndara iki. Yen apa pun. Lah ya kepiye meneh awake dhewe karek ngenteni kabar kok ketentuane kepiye ya tunggu iki ndang iso rampungan. Islam iki lho. Nggih. Ya sik. Iki nek malah nek telepon sang rumah sakit iki malah. Nggih. Nggih. Niki dari rumah sakit Bapak. Nggih. Wonten dawuh. Niki Pak, niki saudara Slamet sudah dinyatakan sembuh untuk hasil swabnya negatif Bapak. Selamat sembuh? Iya. Alhamdulillah. Lur, selamatnya sembuh. Alhamdulillah. Terus untuk Bapak dan Ibunya juga sama untuk keterangannya negatif Bapak. oh ngaten. Bapak Ibu juga negatif. Gimana teman-teman? Terus nek mangke rencana nggih. Iya, benar hari ini saudara Slamet sudah diperbolehkan untuk pulang. Oh, jin. Matur suwun sangat terima kasih ini kalau saudara selamat dan juga Pak Tardes keluarga bisa pulang. Terima kasih. Kami tunggu di Dusun Punggulan. Semoga dalam bulan ini tidak ada apa-apa. Iya, Pak. Assalamualaikum. Ganun, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki entuk telepon nek selamat wis ora nggih arep digomwe saiki. Lan iki? Heeh. Mula iki awake dhewe bisa ketemu nyanggone Slamet Arjo. Nggih. Wis pite kok tinggal kene wae. Awake dhewe mlaku to. Nggih. Ora ya? Nggih. Ah, bisa ya. Ah. Kita kene wae. Nggih. Ya. Ah, dan beneran. Jangan menunjuk kita apa sih nggih? Istirahat piye? Apa ngejar-ngejar rumiyin? Pulang. Oh, mulai diresiki omahe. Nggih. Nah, iki bawa lho. Pun, Pak. Oh ya. Iki anggar mulai ya sak undang guna pisan. Nah, nggih buka ngene. Nggih buka ngene. Oh, sing ndero-ndero diresiki. Termasuk sing kira-kira gedemres. Diresiki meneh, syukur disemprot dhisik. Nggih. Ya. Nggih. Ya.
Selamat datang Mas Slamet. Selamat datang dari Kopi Jatipuro. Selamat siang, Pak. Ya, selamat siang. Selamat siang. Kami dari tim COVID-19 Jatipuro. Ya. Bahwasannya untuk Slamet sudah dinyatakan sembuh. Dan untuk hasilnya tesnya tidak sudah dinyatakan negatif. Amin, amin. Alhamdulillah ini terima kasih. Amin. Nah, terima kasih. Yang jelas kami mengucapkan dari keluarga Bapak Tarjo, segenap keluarga dan juga Slamet mengucapkan banyak terima kasih atas telah tersembuhkannya saudara Slamet dalam hal penanganan COVID-19 di saat ini. Sekali lagi saya mengucapkan banyak terima kasih dan terlebih dari keluarga besar dari Bapak Tarjo. Langsung ke tempat lagi. Oh, ya, oke. Mas relawan kene. Ini. Mas Wahyu, Mas Febri, Pak Tarjo, Mbok Ijah, karo Slamet. Iki gandeng wis gawean wis rampung, sampean wis mulai sehat. Iki aku kepareng nyuwun pamit, tak kanca relawan. Nggih, matur suwun sedaya bantuanipun, Pak. Ya, padha-padha. Heeh. Wis ngono ya Mas ya. Iki pareng ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak nggih. Ya. Monggo. Nggih. Terus Mas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Slamet, putra dari Bapak Tarjo dan Ibu Ijah. Yang pertama, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada tim penanggulangan COVID-19 ini dari Kecamatan Jatipuro dan kepada Kepala Dusun Pongkulon, masyarakat Dusun Pongkulon, dan tim relawan Mas Putu Pongkulon dan segenap lapisan masyarakat Dusun Pongkulon yang telah memberi support atas kesembuhan saya yang terpapar virus corona ini. Yang kedua, saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak Kadus Pongkulon beserta warga masyarakat Pongkulon karena kendengkelan saya yang tidak mematuhi anjuran pemerintah dan peraturan desa yang berlaku. Dalam mengantisipasi mewabahnya virus corona ini atau COVID-19 ini, satu pesan saya untuk masyarakat Dusun Pongkulon khususnya, demi terputusnya mata rantai COVID-19 ini, ojo dengkel, ojo ngeyel, ben mas corona ini gen cepet ilang saka bumi Indonesia. Salam Kadung Ambil 99. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.